Ayo, ayo.
dagare kembiang ngelingan budaya thank you.
katur kagem para kadang personil monggo.
Mogorogo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah billahi hatana liata Muhammad ngabduhu wa rasuluh amma ba'du. Mboten supaya kawula nglungkung rumiyin muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sepindah moho agung moho penyayang moho asih moho welas moho murah murbeng dumadi utawi murbeng jagat mustikaning pawono ingkang saged
Halo. Halo. Ingkang damel kawilujengan dumateng Bapak Murtajak sekeluarga soho kawula Seni Calung Banyumasan Arista Musik ingkang siang punika cumantoko wonten arsa panjenengan pemirang utawi wonten tlatah desa Derik mriki mboten supe langkung rumin kawula matur gunging panuwun dumateng Bapak Kepala Desa saperangkatipun ingkang dahat kinormatan soho saperangkatipun lingkungan pinisepuh sesepuh ugi Bapak Polsek Kecamatan susukan saperangkatipun Bapak Mustika ugi dan Ramil ingkang saged maringi dipangestu dumateng Bapak Rakum sakaluwarga minangka siang punika inggih menika Seni Calung Banyumasan ingkang dipun pandhegeni Mas Meung utawi Mbak Siti mboten namung matur gunging panuwun dumateng Ibu Tarsini sakaluwarga Mas Rakum sakaluwarga mboten namung kersa ngulumi kawula Seni Calung Banyumasan mboten namung kangge hamba barakan wirasipun ucapanipun Ibu Tarsini sakaluwarga sing siang punika injih ugi selawat solo salam katurut junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula ajeng-ajeng sapa binjing jeneng ya Allahumma amin bagi sapengung biyongipun ingkang dhateng hormati kawula Seni Calung Banyumasan sak menika badhe babar wirasipun inggih menika Ibu Tarsini sakeluarga monggo sami dipun anak seni bapak ibu sekalian ingkang dadi noratan siang punika saged sah bilu jangan ibu Bapak Tarsini sakeluarga inggih menika saking minangka wakil kawula saking Meung inggih menika Siti sakeluarga rombongan matur gunging panuwun inggih menika kawula badhe kekidungan kangge mung sekurtanipun Ibu Tarsini sekeluarga moga-moga sampun disah nanggap lengger utawi damel wilujengan monggo dapin selesai niki bismillahirrahmanirrahim ana kidung rumaksaing wengi teguh ayu loputing loro loput bilaine kabeh jim setan datan purun paneluan tenung tanpani mewa penggawe Allah gunane wong luput ini aneman tirto maling adoning marak mami no tutupan sirno bismillahirrahmanirrahim inzih meniko para nabi para wali kawulusunakan doanipun ingin Ibu Tarsini sekeluarga badhe Bang Sukerto ing dinten punika senenipun pahing nggih. Muga-muga ilang sebel puyenge garis slamete Ibu Tarsini sakeluarga. Inggih menika Ibu Tarsini sakeluarga badhe nyuwun dumateng doaripun donga dumateng kakilare sate kula dipun kongkon wonten Ibu Tarsini sakeluarga. Mas Rakum bismillahirrahmanirrahim. Kaki larasati, nini larasati, kula nyuwun damar sejati. Kula wonten dikongkon wonten Ibu Tarsini, mboten wonten damar sejati wonten padhang ing ati. Inggih menika nyuwun slameting ati sakeluarganipun Ibu Tarsini Mas Rakum sakeluarga. Bismillahirrahmanirrahim. Ana dandang saka wetan. Inggih menika dandang cucuke Mas nucuk sarap sawane ucapanipun Ibu Tarsini sakeluarga moga-moga ilang sebelum dipun buangan ki dalang lengger dalang pringga
Buangan Segoro Wetan Toto Boso Basuki Slamet. Selamat sakeluarganipun Ibu Satini Mas Rakum sakeluarga selamat-selamat kersane Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ono dandang soki kidul cucuke barya nucuk sarap sawene sawanen Ibu Tarsini sakeluarga kangge moga-moga sagi ilang sebelumnya dibuangan buangan ki dalang lengger buangan Segoro Kidul Toto Boso Basuki Slamet. Selamat sekeluargane Bapak Rakum sekeluarga. Amin amin ya robbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ono dandang saka kulon cucuke wesim buangan Segoro Wetan gitu buangan nongol ki dalang ya, buangan Segoro Kulon Toto Boso Basuki Slamet. Selamat inggih menika Mas Rakum Ibu Tarsini sekeluarga nyuwun maring Gusti Allah Subhanahu wa taala momongi sanak papat kelima pancer. Bismillahirrahmanirrahim. Ono dandang saka lor cucuke barian utawa si buang syukurne penyakite inggih menika Ibu Tarsini nalika rumus sakit selamat selamat kersane Allah. Ibu Tarsini nalika men kagungan wiraos inggih menika anakku Mas Tomo panjenengan inggih menika usahane saged sukses selamat mboten wonten alangan setunggal punapa inggih menika badhe tenanggap nalengger. Lah menika dipun sekseni para luhuripun luhur sepuh utawi enem jalur utawi estri luhur sepuh utawi kang kersekan sapu wis ya. Nggih, sampun sukses usaha sukses badhe tenanggap akan dadakna omah inggih menika badhe nanggap lengger ing siang punika sampun saing dintenipun Senin Pahing Mas Tomo sekedar sukses sekeluarganipun nyun maring Gusti Allah Subhanahu wa taala sederek sepuh sederek kenem sederek sekawan gangsal pancer wah muka ari muka dipun suni wonten Ibu Tarsini mbae isang kang lakoni uta ingkang sami almarhum dipun suni sapandang lujeng ingkang kersakan dipun suni sapandang lujeng ingkang boten kersakan dipun suni alal pangapuran tenipun wonten Ibu Tarsini sekeluarga inggih menika bismillahirrahmanirrahim inggih menika Ibu Tarsini damel kupat luar. Kupat luar kang ngaku lepat sebet lubaran ing dinten sak menika. Inggih menika beras kuning kangge ngeneka ngeningaken. Duit kangge doa sampun simpun sa japa sarana tapa. Japa dipun dongani, tapa dipun niati ing senenipun yen paenggih taun 8 sasi 12 dintenipun mendhet dinten 7 taun 8 sasi 12 rangkepipun 5 dinten Rebo dintenipun Senin rangkepipun Pahing. Sah-sah selamat-selamat kersane Allah. Mori ucapan sampun sah inggih menika sasar dombola kangge nyirupaken ucapanipun inggih awang ngubung ke Bartagung alele ke Gawatawayami ing dintenipun Senin Pahing. Klasa utawi klasa kangge ngesaken kangge gelar dipun sampun gelar sak menika. Mboten ampun nyuwun mangga Gusti Allah Subhanahu wa taala mboten kelepatan Ibu Tarsini sakeluarga sepindang aturaken kawilujengan lajeng masraken sedaya kelepatan sakating lepat lan sewu lepat lepat lampahipun tindak jagung sagrokan wira sekecam nyuwun adil maklum sakating pangapura kejawi pinaringan pangapura ingkang dipun suwun ganjaran keberkatan lujeng lujeng Ibu Tarsini masrakum sakeluarga Mas Tomo sampun dipun damelaken umah inggih menika saged salebeting griya sajawining griya salebeting pagergi saking iki ingkang damelaken wonten Purwokerto kali Surabaya inggih menapun sami-sami muga-muga dipun lindungi wonten inggih almarhum ibu utawi bapak murtaja sakeluarga sampun sah ing den sameneika slamet slamet kersane Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten duit inggih menika paneksen duit do usaha de usaha doa u usaha i wawasan juga terginas istiar temah temen ing dintenipun Senin Pahing selamat selamat kersane Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar selamat ya Bang Eta. Monggo Mbak Lengger wonten ajeng mriki tulur-tulur Banyumasan nggih buang sukertane
ibu uwa lolo oh Rekane kon mriki kali bojone jejeran walala oh eh oh iya wakul kayu cepone wedhe pengaran rama manggolo inguni
rebo-rebo lenggo. Rembang iku tetunungi nalika prang campyo wiratama prawira ing ajuri Bapak Jenderal Sudirman Hang Rampungi Sampun Rebut Projo Noswan Toro Ambarawa iku palagan tampu ing ajuri Hambiratur Hang Koro Semoga setegal langkam cibi wonten kapilo
sing aso truk lah. Tari mangipati geni. Oh,
bayang ya Kang Petro. Urung tong deneng ditinggal nang Rika kepriwe? Hah? Oh. Oh. Siki apa maning jajal? Gelang kalung boleh. Gelang kalung. Gelang kalung sing katol ke. Yeah.
Bukan main.
Yo.
Yeah.
prajuritmu kalah perang. Oh,
kar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen ke lingan lelampahan kang kawuri ayo di tresna tulus natyane ku bekas mara dadah semangga Pak Rakup mrene karo Kang Aris yo. Lemes-lemes ya. Oh,
mari kangen babagas makasih Siti perahu layar nah
tutung dedek tanpa lampu anane among kunang lais pokanane mung kunang iya temenan iya iya kaya kuwe tanpa tanpa lawang haling-haling among sarung sarungnya ya bisa ya pak ngarang goling-ling beko manuk sriti podo nyawang nganti besok ora riwayat Umah Suwong buka kenangan. Aristar, Ocek, Banjar, Gadang.
Apean deket latikku.